nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu jazzasul kubur kan ngono Rasulullah saya melarang mengapur kuburan ngecat wa ayu kada alaihi jongok ning kuburan sampean nang jung lawat jongok ning dhuure wa ayu kada alaihi terusan wa ayu bna alaihi melarang membangun kuburan membangun iki sing ngene membangun ini baik pakai semen maupun pakai kayu wa ayu bna alaihi Ayo alaihi utawa menambahi, ditambahi, yakni ditambahi kuburannya tambahi lemah konjabahnya atau ke ko tanah kuburan atau ke ko tanah konjabahnya itu termasuk menambahi, atau yuktabah alaihi atau menulisi, menulisi itu tidak boleh dengan hadis itu Kau kecuali orang soleh itu <tentang> kondi, temukan itu Temukan itu kondi Boleh itu, kalau ada hadis aku gelap Kalau ada hadis itu, saya tidak kecuali orang soleh, aku gelap nek ono hadise lho ya. Kan ngono. Kan ono kecualine kok. Ngono. Nek wong saleh jare kecualine iku kondi nemone. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabru wa ayu kada wa ayu na alaihi au yuza alaihi au yuqtab alaihi. kita dilarang mengapur kuburan ngecat. Nek kiai ku langgar kepe nek nganggo jet kuwi nglabur. nglabur ayu jasa sing nglabur iki ya iku langger wis ngono nyatane asline ya, cuma kene opo kok yo, kiaine, beri, sebien, yun ya medal kiyaine biyen yen denger lho iso nah enten nuno no. ayu jasa kuwi wae kadale njong gaoleh wae yubnale mbangun gaoleh ayu jasa dalene nambahi nggih tambah muno kan misale ditambahi wedhi dibukano cocokno wedhi kan ngono kan biasane ya nulis isa ora usah ditulis kan ngono Lah nek kitab takrib iku sing dikaji kita juga sebenarnya kalangan orang-orang NU NO secara umum nggih. Iku juga ana wayus kubru Dan diratakan kuburan. walayusan namu. Dan apa? Tidak ditinggikan. Yusan namu ditinggikan di peknoko lemah kono, lemah kuburan atau di ka sak kuburan. Wala namu. Wala yubna alaihi Tidak boleh membangun baik bangunan semen maupun bangunan kayu. Wala yujassu tidak boleh mengapur mengecat. Wis ana ning kitab kitape. Wa la yustahul qabru wa la yusannamu wa la yubna alaihi wala